mie goreng. Cek nukoni. Kate kapan? Dimasak no pisan ngono. Iya. Iku loro no dadekno siji ya. Tekku. Tampan apa? Buka otak sounding. Lotinge. Lotinge kabeh ya. Cuci. Siap-siap. Kopi ini rek mantap. Apa iki isine? Loro ketemu. Loro ya. Satu kayak kok mesti segone gak kalon. Ayo. Antine ono tempe kreng-krengan garing. Ono mbuh apa iki ora dirujuki. Kancane durung teko wis ndiki. Selak luwe kok. Gogong andalan. Jarene ngene iki lho gak luwe jarene. Gak luwe lak mang. Gak luwe mang. Saiki luwe mesti dingklek-klek sepeda. Apa iku? Tekku anu krokot. Tek titik mek. Usah takon dibuka kono. Heeh. Kecah. Oh gak ro aku. Winginane sampean ambek. Akeh. Ana sing rontong barang. Aduh. Karone nyamleng. Ono jare diet. Diet lah nang omah. Bulu ah. Muluk. Lho, rontok. Soteng ya. Gorgi. Demam panggung. Sing ngombo lek mangap. Loh, Kak Sido, Kak Pani ya. Pani. Masih tak ingat. Nek kayak ngene rene. Ingat. Lapar coklat. Apa wes? Berkat nek kan kopi ya yo. Yo anu. Ekor yo. Yo rupane aku ora roh langsung dikondol halwa. Apa iku? Yo urung parah lho. Kayak langsung ora susah. Gak parah-parah iki disebut ya. Itu koyo sampean ben nek setruk ringan-ringan ngono wis iyo dadi penyelenggara tadi hati-hati. Bukan hanya aku tok, yang lain. Aku ben mulane ben aku krungu sampean ngojan langsung mak rasane Mbak Tuti awake iki yo. Singgare sampean gampangane wis hati-hati, mulai hati-hati, wis olahraga wis mulai hati-hati. Ane male orang teman bareng terus Ono anyar teko. Yang namanya Tuti sama Agus. Mbuh engko uman apa ora engko. Waduh, Agus teko padha nyuting. Iya ta. Agus teko kabeh padha nyuting. Ayo puluke iki tak gawe kene. Ono lombok, Bra. Cuma ono lombok sane tak gawe sapa-sapa sing arep sampe.
loro tak pekek aku njaluk. Loro tak pekek. Di omah marane cabut mari oleh mari ku nak tegal kok ono gang-gang kuwi. Kerene kumangan ta. Cocok lah ambek. Ya gede. Dek Agni ku jenengan. Ayo Pak Ngis ada kate tidak. Wonge ngobong boto. Udah kasih lo mek pirang lembar. 5 lembar. Terus ngerekai itu. Geledak. Hingga suhu ponsel menurun. Yo. Iya. Ngerti san. Iki. Yo lah kok sik. Yo aja ditelepon wis bareng aku. Oh ngono ah.